Sampun siap napa nganu? Napa? Sampun siap. Oke. Iya. Diajeng Yanti jenengan preginipun kula derek jumeneng. Awit jenengan nek lenggah terus, mangke nek tepos kula mboten tanggung. Pokoke kok entek ana bokong tepos aku ora tanggung. Oh dikompo. Sing ngompo sapa? Nah, upama lho iki. Kan sing ngendika sing gelem. Upama aku gelem piye? Lho Pak Giman. Sindene gelem dikompo Pak Giman. Oke. Sapa sing ora kedanan mripate? Yuk bersama kami. Perdana musik Indonesia. Los ora ribet. Ora hae dikrek Mbak Wulan. Iya. Suwe ra melu kok lali ya. Suwe ra ngejop lali ya. Lali ya Mbak ya. Suwe ra dijak lali rasane Pak Kus. Ora ngono. Padahal bisa ana gunggunge lho, Nok. Sak haenan selembar. Nggih. Oh iya. Tenan lho iki. Ngapusi hoax. Kataku nom ngantek tuwek ora lali terus kok. Kok sing ngapusi iki lho? Sak lembar sing abang apa sing anu ki? Nggo pedang kae apa? Oh biru. Iya. Ini lho, Nok. Nek ngendikane Pak Kiai, jenengan aja pisan aja ngendikan aku ngapusi. Pak Kiai ngendika yo, al insanu wal khotok manusia. Yang artinya? Artine? Menungso ku sifatnya lali karo luput. Lali. Waduh, iki iso lali kok. Pak Ngaji, Perdana Musik Indonesia niki makaro sareng kalih napa niki? Juru sound system napa niki, Pak? Loh, mau aku sematur makabe. Lah kula iki mboten pati anu kok, Pak. Nggih, lali, Pak. Nggih. Menungso niku panggenane luput kalih sone AB no. AB. AB Pro Audio. AB Pro Audio. Bayar yang murah no. Nggih, pinten? 200.000. 200.000. Panjere. Lho, asli kuwi. Asli. DP-ne gimana, Mas? DP-ne. Iki Tukang kencenge wonten Delta. video syuting foto ingkang cetha trapelo terang benderang Delta. Delta. Bagus-bagus ya, Pak ya. Warna bagus, upamane kok anakku wedok ngurung nikah no tak pek. Padha. Apa sing dipek? Aku ya gelem lho, Pak, ora salah jenengan. Tak kira mau. Nah, aja ngono lho. Jeng ngawur.
pripun? Aku dhewe gelem. Nah, Oh, akan duwe Pak Nggragas. dipotong lho mbah lho. Sepinten Mas Agus? Tak rewangi pati geni pamriye. Karepe sedak sujune. Asik. Aku ora bakal lali. Mong sliramu priya tak anteni. Perdana musik Indonesia. Los ora ribet. Hai, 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 ayo Mas. Apa sing ora kedanan Lalak, lalak, nawe aku garasa atiku yen anyawang esem lan bemuyu Sayang tak aku loro wis rondo nuntut joko kembang desa aku bisa keturunan mama putra urip kepenak Pun hae kula lho, Pak. Hae ngono lho, Pak. Hae, Pak. Pokoknya sepas aku ora ngerti. Hae jare mau selembar lho mau lho hae lho. Lah ngapusi, Mbak. Sanggup poso, Pak. Sanggup poso, Pak. Sesuk poso, Pak. Ayo, Pak. Jangan lupa THR ya nanti ya. Jangan lupa THR-nya nanti kita ya, Pak ya. Ora ngono THR ku singkatane apa? Tunjangan hari raya. Oh salah. Lah apa, Apa? Pak? THR Nggih. ingkang leres. Nggih. Kula matur Pak Mulyadi. Apa? THR Nggih. Taman Hiburan Rakyat. Leres Pak nggih? Lho, piye? Benten nek kagem niki para sinden benten niku THR. Nggih niku tunjangan hari raya. Lho, Jenengan kan bose. Kudune ya Mbak ya. Nggih. Wajib. Ayo, Masa nggih mboten taman isin ya hiburan Bos, rakyat. masa ora gelem THR. Nek ndek ben 500 iki juta. Tak kira ki sing tumpakan hari raya ngono kae. Dah, ya. Lah kan mobil kan motor tumpakan aja. bener bener ya teman saya. Oke. Tak rewangi pati geni pamriye. Karepe sedak sujune. Asik. Aku ora bakal lali. Mong sliramu priya tak anteni. Kedanan Pun. Jeng. Awak dhewe iki kedanan karo iki lho, Mas ingkang bagus pasoryane Delta. Iki bose dhewe ya. Bau basa piye, Mbak? Oke, Oh, tenan Mbak. Ora sewa, Mas. Basa ya ora apa-apa. Jeng wis apa kuwi kaworyan wonten ing pasoryan. Nggih? Tegese wis sudah kelihatan di wajahnya. Betul. Wajah ceria. Heeh, ceria. Bos, oke. Oke. Iya. Mas No, Mbak nuwun. Wanti Asar, Pak Giman, Asar nggih. Oke.